Cengkareng. Jolo lur. Weh oleh sampingku weh. Sik belajar lur. Ya lur, sik belajar lur. Katut sak wonge gak lucu lur. Temenan. Ya, ndi HP-ne? Ya. Temenan. Katut sak wonge gak lucu. Ya ndang. Ya ndang. Ya wis sekarang weh. Ya. Ji. Enggak oleh ning. Tunggan aja. Ya wis. Tunggan aja ya. Siji. Loro. Pengkor kabel lur. Pengkor kabel. Pengkor kabel lur. Yo tari enom. Masalah yo gak ngono ja. Lambine dan.